Nanging aku dirawe si gundul. Nggih Kakang Pendol, sajak wonten wigati ingkang badhe dipunaturaken janjane menika wonten menapa Kakang? Pancen ana sing arep tak aturke marang kowe. Nggih. Nalika aku babat asal ning tanah Jawa, aku entuk cecala, entuk nawala tipan, dijaluk sabiyantu marang pawongan kae. Dikongkon ngruwat sengkalane putrane. Lajeng Mulai iki dina aku njaluk ego praktek rumahku kudu sing kepiye, Bam? Kakang Pendol. Tiang ingkang paring pitulungan pangruwatan menika lak nggih tiang ingkang sampun sepuh. Sepuh menika boten ateges bab yuswa nanging ugi bab kawruh. Kaya ngono. Tamangka yen to bab kawruh panjenengan menika boten kirang-kirang, malah luwe-luwe yen to kanggene kula. Ananging bab yuswa menika amargi panjenengan kalian kula anggenipun bebrayan lak nggih dereng pinaringan keturunan. Menika ingkang dadosaken panjenengan kalian kula tasih katon muda taruna Kakang. Sing kok karepke? Yen to panjenengan nyarujuki. Wiwit dinten menika panjenengan kalian kula glamor laku gantos jejuluk ngoten pripun Kakang? Yen aku ndahar apa kang dadi aturmu, aku sajak tanggap ing sasmita. Nggih. Wiwit dina iki kowe kelawan aku aja nganggo jeneng Raden Pentol kelawan Raden Tempem maneh. Nggih. Mula Raden Pentol kelawan Raden Tempem kae nalika isih bapatan ning tanah Pulo Jawa. Leres. Wiwit kowe karo aku dina iki nganggo jeneng Kaki Legeyek lan Nini Legeyek, Bam. Kaki Legeyek telah Nini Legeyek. Kaki Legeyek. Nini Legeyek. Sampun jumbo kalian kahanan. Yen to mangkene wonten kadang gesang nyuwun pitulungan pangruwatan marang panjenengan kalian kula lak nggih mboten muji wani Kaki Pancen Legeyek. kaya munono tetembungan kaken-kaken lan ninen-ninen. Nggih. Kowe karo aku saiki wis kanggo tuwa-tuwanggane ana ing tanah Pulo Jawa. Leres menika Kaki Legeyek. Nanging ngene Nini Legeyek. Kaki Legeyek. Sabubare kowe kelawan aku nglamur laku. Apa kae ra mireng manuk prenjak ganter-ganter sajabane omah kae? Kaki Legeyek. Prenjatan sang ganter-ganter sang saya banter menika. Sasmitane para bini sepur rumiyin yen to wonten prenjak sing ganter-ganter mesti bakal katakan tamu. Kaki Legeyek. Dereng dangu anggenipun rasan-rasan bab rencak ingkang ganter-ganter. Sakmenika wonten tamu ingkang rawuh boten kaijenan ananging yen to kula pirsani menika setunggal kula warga menapa panjenengan sampun tepang Kaki Legeyek. Babar pisan durung nate srawung karo pawongan kae. Nggih. Coba tak purba lan wasesane luwih dhisik Nini Legeyek. Sumangga Kaki Legeyek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula saking talangipun Bapa Suhari Dala Ibu Rumini Nggih. ingkang mijil saking dusun Jepang Wetan, Dukuh Ngasem, Kecamatan Mejobo, Kabupaten Kudus. Ingkang sepindah Bapa Suhari Dala Ibu Rumini anggadhahi hajat inggih menika badhe nitipaken putranipun ingkang keparingan asma Rukmi Suhartanti, putra ingkang nomor sepindah, ingkang putra nomor kalih Via Filianti lajeng dititipaken wonten griyanipun Kaki Legeyek supados saged diruwat dalemipun Kaki Legeyek. Nun sewu. Panjenengan napa panjenengan sampun ikhlas lahir batos panjenengan, Pak? Ikhlas Pak. Ibu ugi sampun ikhlas lahir batos panjenengan? Kae coba jak rene to Nini Legeyek. Ngriki no. Niku putrine mawon, Bu. Nggih. Nun sewu. Tasih wonten wigati malih kang dereng kawedar napa sampun nyurakapi? Sampun cekap Kaki Legeyek. Mbok menawi sampun cekap boten ateges kula nundung panjenengan sakeluargi. Mbok menawi ajeng kondur sumangga sewang selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang atos.
Legeye. Nini Legeye sing kepiye ini? Rezeki ingkang boten kanyono-nyono. Menapa ingkang kula sesuwun, kula didengar rinten lan dalu, dinten menika sampun kasembadan. Pinaringan momongan boten namung sawiji nanging langsung kekalih Kak Legeye. Ya iki putra sing kok antu-antulan sing kok dama-dama. Nggih. Wiwit biyen nganti saiki wis dadi kasunyatan. Leres Kak Legeye. Nini Legeye, Kak Legeye. Oh. aja bunga sakjroning atimu. Awit wiwit dina kae Bapa Suhari dalah Ibu Rumini kae nitipke putrine saklorone kae nandang lilip. Heeh to. Kados mekaten. Coba to, aku pulutke jalur sini ngono gedung pusaka kae. Wonten gedung pusaka. Heeh. Nggih sampun jawab Kak Legeye. Kak Legeye. Nini Legeye. Wonten gedung pusaka menika wonten janur kuning. Lajeng janur kuning menika kaginaanipun menapa Kak Legeye? Janur kae bakal tak kalongkono janggane anakmu saklorone supaya kanggo keselamatane rina kelawan wengine Nini Legeye. Kados mekaten. Sumangga Kak Legeye. Kak Legeye. Nini Legeye. Sak sampunipun putri kekalih menika panjenengan kalungnya rupi janur kuning. Lah kok pasaryane tansah cemplorot, tambah sumunar, tambah ayune Kak Legeye. Kabeh ngono saka gedhe katiasane janur kuning kae. Cahya utawa nur sing temurun saka dhuwur kae Nini Legeye. Kados. Ora mung cukup semene wae. Iki dina anakmu bakal ndak singitke uga ndak sidikara. Ganti jejuluk supaya tangga teparo kae ora mangerteni yen tomong kae bocah titipan. Oh ngaten. Nggih, sumangga Kak Legeye. Genduk Rukmi Suhartanti, genduk Jelagur. Gendong Jelagur saiki jeneng Lan genduk Via Filianti Prawan Jelagur. Nini Legeye. Jumbo amargi menika genduk Jelagur dalah prawan Jelagur lak nggih dados putrane Kak Legeye dalah Nini Legeye. Ning ngene Nini Legeye. Pripun Kak Legeye? Sekawis tak jone rompok kae anane aku kelawan kowe. Yen ana wae dipangan yen ora ana padha basa. Leres. Mulai iki dina wis ketambahan jiwa atau tambah anakmu sak kloron kae. Yen to aku tansah enak kabeh anak sak jone rompok kae ora bisa nyukupi apa kang dadi kebotane anakmu sak lorone kae. Lajeng menapa ingkang panjenengan kersake Kak Legeye? Iki dina aku bakal butelone ning Kutaraja. Upama sliramu tak tinggal sak jane rompok kene karo anakmu sak lorone apa ya wani Nini Legeye. Kak Legeye. Nini Legeye. Panjenengan lak mangertosi yen to kula menika dereng pinter babakan momong kula wentah bocah. Menapa malih menika sak kloron? Yen to panjenengan badhe tindak ngupati rejeki, kula nyuwun kanca rawang kagem jagi keselamatane bocah sak kloron menika Kak Legeye. Nini Legeye. Kak Legeye. Yen to aturmu njaluk kanca rowan, ora patut yen to njaluk kanca rowan marang tangga teparo kae. Nggih. Heeh to, sejatine anakmu lair sing ana ngalam donya kaya ora kaejenan. Duweni sedulur tuwa papat cacahe ning maujud badan alus. Upama iki dina ndak cipta dadi badan kasar, tak jaluk aja wedi Nini Legeye. Kula sumanggaken Kak Legeye. Ger supia amarah alama mutmainah. Allah Akbar. Nini Legeye. Kak Legeye. Ya iki wujuding seduluring tuwa anakmu si Prawan Jelagur karo genduk Jelagur. Nggih. Coba ndak tanggune sauntara Nini Legeye. Sumangga. Ger kowe sak papate supia amarah alama lan kowe mutmainah. Sekawit kowe badan halus tak cipta badan kasar. Iki dina ora tak kon enak kabeh nak lungguh jegrang sela tumpang paribasane. Ning kowe tak kongkon jaga. Bau kiwa tengene kadang manem uga dadi kanca warwane Nini Legeye apa ya saku. Ya. Aku Hadi Legeye. Nini Legeye. Kak Legeye. Selak kemangan anggon kebutuhan Kutaraja. Nggih. Sewang selamat aku njaluk pamit Nini Legeye. Atas-atas Kak Legeye.
Supiah amarah alwamah lan kowe mutmainah. Dawuh Nini Legeye. Kowe kabeh rak ya sehiling to. Yen to kowe kuwi ning gene katimbalan dening Kakek Legeye, duweni kewajiban. Rewang-rewang ini negeye, momong lan jaga putriku sak kloron ya kuwi genduk jlagur uga prawan jlagur. Ananging ora ana katen ning gone papan panggonan kene anakku sak kloron, janjane ana ning ngendi sedulur papat? Kebareng matur Nini Legeye. Mutmainah. Anggene kula sakderenge matur, kula nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Mutmainah. Nggih. Ora kaya adat sabene. Kene arep matur wae kowe dadak njaluk ngapura. Janjane ana kedadian apa lan sedulurmu anom sak kloron kuwi ana ning ngendi Mutmainah? Sekawit kaki Legeye dalah Nini Legeye anggene pasrah kadang anem kula. Ing mriki kula sampun kaluputan ingkang kathah Nini Legeye. Kaluputan. Luput bab apa Mutmainah? Lupute kula sak menika amergi kadang anem kula sampun murca Nini Legeye. Gusti ingkang gelar jagat. Ora nyono ora ngira. Yen ana kedadian sing kaya mengkene iki. Sedulur papat, Dawuh Nini Legeye. apa kowe kabeh ora kelingan? Yen to putriku sak kloron kuwi putri sing tak dumo-dumo, putri sing tak antu-antu tekani. Wis suwe lawase anggonku kepengin duweni momongan. Iki dino wis kasempatan pinaringan momongan senajan to kuwi namung putri titipan ananging kowe kabeh padha mangerteni yen to katresnanku marang putriku sak kloron kuwi tulus lahir sakjroning batin. Apa meneh mengkone yen wong tuane tindak ana papan panggonan kene lan kepengin mangerteni nang di papan durunge putrine sak kloro. Aku butuh wangsulan sing kepiye sedulur papat. Nini Legeye. Mutmainah. Panjenengan tansah kudu emut. Emut anggene pawulinging kaki Legeye rikala semana Nini Legeye. Mutmainah. Kelangan putriku sak kloron kuwi gawe sesaking dadaku. Gawe kucuyo ning atiku mergo kuwi kabeh wis klirwake tanggung jawabmu. Yen to kon ngeleng-eleng pawulinge kaki Legeye siji mboko siji. Aku ora sanggup Mutmainah. Pawuling sing sing mbok karepke Mutmainah. Pawulinging kaki Legeye yen ana bebono ana sak jeroning rompok. Nini Legeye tansah kudu ngejog bantala kaping 3. Tansah direwangi nimbalipun asmanipun kaki Legeye supados enggal-enggal kondur Nini Legeye. Bener aturmu Mutmainah. Lagi wae kelingan sakwise kowe matur kaya ngono. Kaki Legeye pancen paring paweleng yen to ana bebaya aku kudu nimbali asmane Kaki Legeye kaping 3 uga ngejog bantala. Dadi Kaki Legeye iki wis duweni pamikiran yen bakal ana bebaya ning gone papan panggonan kene. Mula Sopiah amarah alwamah lan kowe Mutmainah. Nini Legeye njaluk pitulungan marang kowe sepisan meneh tulung. Ewang-ewang ana ndedonga marang Gusti ingkang akarya jagat. Muga wae Kaki Legeye enggal-enggal kondur lan sedulurmu anom sak kloron kuwi bisa ketemu maneh. Rewangi Nini Legeye. Kaya enggal-enggal kondur Kaki Legeye. Nini Legeye aku sing bali ini. Kaki Legeye. Nini Legeye. Menapa anggenipun panjenengan kondur menika amargi kula nimbali panjenengan Kaki Legeye? Kasunyatane kaya mangkono aku bali. Lumebu sakjane rompok kae omah padha ratu mata. Banjur kowe lan kadang anom sak papate kae padha tawang-tawang tangis. Aku ora mangerteni anakmu sak lorone mapan ana ngendi Nini Legeye. Kaki Legeye. Nini Legeye. Saderengipun panjenengan tindak wonten kutha raja menika lagi sampun pawuling marang kula. Yen to ana bebaya, kula kedah nimbali asmane panjenengan. Bener. Ananging Kaki Legeye, menika
kasunyatan kaki legaya. Putra sak koron sak menika anes kaki legaya. Putraku ilang. Amargi kula menika tiring saged dados ibu ingkang sae. Anggenipun momong bocah kekalih menika kula saged nglirwakake tanggung jawab kula kaki legaya. Pancen kabeh dadi luputmu, dadi salahmu. Momong bocah loro wae kowe ora bisa. Monggo bocah kae dudu putrane dhewe. Bocah kae bocah titipan. Mengko yen ana wong tuane rawuh rene banjur isin wirang apa sing tak tampa rene legaya. Menika ingkang kula sumelangke kaki legaya. Lajeng kula menika kedah pripun supados putri kekalih menika saged kepanggih malih kaki legaya. Iki dina yen kowe kelawan aku tansah tutuh pinutul ora bakal ana rampunge. Mula iki dina siramu tak atur munggah ana sanggar pamujan. Maminta marang Gusti kang gelar jagat supaya bisa baline anakmu ana ing panggonmu nene legaya. Kaki legaya. Kula bakal ndedonga. Mugi-mugi mawon bocah sak kloron inggih menika gunduk jelagur kalian prawan jelagur enggal-enggal kepanggih. Kula nyuwun pamit kaki. Tak jaluk asa kenaten donga nene legaya. Yer kowe sak papate supaya amarah alamalan kowe mutmainah. Dawuh kaki legaya. Sekawit kowe muni sagu jaga bau kiwa tengene kadang manom nanging kasunyatan iki dina kadangmu murca wae kowe padha ora mangerteni mutmainah. Dawuh kaki legaya. Kowe sing duweni aji kandha pangros lan panglimunan kowe sing golek ana ngendi papan dununge kadang manom Aku lan kowe kabeh aja tansah enak kabeh nek sakjane rompok kene mematur lakune mutmainah supaya bisa baline kadang manom ana ing pengarepane kaki legek lan ini legaya. Aja mung taun ana windana ana bebasan tak jaluk iki dilegal budhal wis bagus. dawuh kaki legaya. Apate sekawet kowe tak tundung saka sakjroning omah kene. Tak kongkon golek ana ngendi papan dununge kadang manom nanging kasunyatan iki dina. Kowe kabeh wis wani lumarap bali ana pengarepane kaki legek ora bebarengan karo kadang manom. Malah ngirit payaman kang gegirsi kaya mangkene mutmainah. Dawuh kaki legaya. Apa kang dadi sedya lan wigatimu kok bagus. Kaki legaya. Kula Beto Sardula menika ingkang cidra kadang arep kula kaki legaya. Dadi kewan kang gegirsi kang nyidra kadang manom. Kaleresan. Sakawit kowe badan halus tak cipta badan kasar. Iki dina bakal tak cipta dadi badan halus maneh kanggo kekuatane jiwa ragane kadang manom. Mula rasa kasuwane iki dina ikal lebonono wis. Dawuh kaki legaya. Mandek satria tejo selek solo tejane wong anyar katon gamlulunge krikil malang lir kadon kerja bagus yen sira isa tata jalma sapa kang dadi dosa namamu kan wong gedhe dhuwur eneng bareng tambuh marang aku tanah pulau Jawa iki ora ana loro ora ana telu sing ana yo mung siji aku sing kena darani Sri Bathara Grapsayuta Bali saka diwong gedhe dhuwur lan saka kene papan padunungan wis dadi jamak lumrahe menungsa urip kon pinakon sak tekeng marga catur ya aku iki kaki legek kang dadi sesingitku kerja bagus lah dalah kaki legaya eneng bareng miras pantes kebeneran aku bisa adu arep karo kowe yoni ing papan kene aku kapilih lagi janji marang kowe nalika sejarah ora ing tanah pulau Jawa jadang pangane Sri Bathara Grapsayuta kaki legaya bareng angin yo kene iki dina aku ane mlebu oleh desa Jepang Wetan dukuh ngasem kene iya ana pawongan sing jenenge Bapak Suhari Dalai Buru Minikae bener Bapak Suhari Dalai Buru Minikae anduweni anak loro cacahe wadon kabeh sing kena darani kembang sepasang aneng yo kene sakwise tak tadah kala mangsa ora gawe kantem ayewe sakjroning guwa garbaku kapolo gawe sangsarane sakjroning guwa garbaku rasane panas pedes breh
kuwi apa sebabe kaki legeye? Gelap sayut to. Yen kowe takon apa sebabe sakwise kowe nadah kala mangsa putrane Bapak Suwari dalah Ibu Rumini kae ora ndadekake ayem tentrem sakjroning garbamu. Rasane panas, pedes, preh merga kowe lali marang janjine kaki legeye lan ini legeye ewa semono. Kowe kena nadah kala mangsa titi sing Bapak Dami Bukawa sing nandang lali lan sing nandang sengkala. Mula wektu dina iki Bapak Suwari sak keluarga kae wis eling ngruwat sengkalane putrane. Bocah kae wis tak kalungi aji sangut pratandhake bocah kae bocah kang wis suci, ora duwe getek ciri apa wae mula gelap sayuta. Wektu dina iki putraku entuk ya tak jaluk, ora entuk ya tak jaluk. Yen gelap sayuta kamu balak sembadani kerja bagus. Kaki legeye. Eneng badan Sugih gede bondo wani. tak dodo. Kowe wani jaluk putramu sakjroning guwa garbaku. Apa pawitanmu? Umpama iki dina Sri Bathara kala gelap sayuta jaluk tetebusan minangka gandine putramu. Apa kowe sago minangkani? Waton donya wujud bakal ndak wujud ya bukan dadi panjalukmu. Kowe njaluk gebyaring donya waton sija aja mudune lintang kelawan rembulan kae kerja bagus. Kaki legeye. Eneng badan Aku ra njaluk Mas Picis Raja Brana. Tumurune lawan lintang rembulan piye ora. Apa meneh sarwa kang patih gembebyar. Rehne putramu ki raga sing kekancelan nyawa kepanjenengan sukma. Minangka gandine raga sing kekancelan kepanjenengan sukma. Sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih loro cacahe. Wis sing kapisan. sabanjure Sing angka loro beras rong fitrah bumbu pawon sak cukupe. Sing angka telu mori putih rong dedeg rong pengawit. Ora esuk ora sore. Yen kaki legeye saku mujudi penjalukane Sri Bathara kala gelap sayuta putramu bakal rak lara iki legeye. ing ngarepe tak kandhake waton donya wujud bakal ndak wujud ya bukan dadi panjalukmu. Putraku kok ulungake esuk tak wujudi esuk. Kok ulungake sore bakal ndak wujudi sore kerja bagus. Kaki legeye. Aja kesuwen. Sakake putramu sing sakjroning Iya. garba. Mundur ora jengah. Tampalane kerja bagus. Nini legeye juga pangarimu memben semet dimaminta marang Gusti kang gelar jagat nini legeye. Saiki putramu wis bali ana ing pangarepanmu nini legeye. Kaki legeye, leres menapa ingkang panjenengan ngendikaaken menika genduk Jilagor uga prawan Jilagor kaki legeye. Amargi kula menika tesih eling yen to genduk Jilagor kalian prawan Jilagor menika kinalungan janur kuning. Kaya ngono. Nggih. Nini legeye. Kaki legeye. Damar mancung tinupet lelakon iki nini legeye. Aja ngasih wong tuane loro kae mangerteni kedadian apa kang dadi ning sakjroning rompok kene. Uga aja ngasih tangga teparo kae mangerteni yen to kedadian sakjroning rompok kene nini legeye. Wadi menika namung panjenengan kalian kula ingkang mangertosi kula boten bakal buka wadi menika kaki legeye. Nanging nini Nggih. sabubare anakmu bali ana ing panggonmu. Nggih. Apa kae ramireng kae manuk prenjak gantre-gantre sak jabane omah. Itulah Ibu Rumini. Non sewu, panjenengan kok tebih sangat saking dusun Jepang. Malah kapureh betul kados mekaten menika janjane kagem menapa nggih Pak non sewu? Ingkang sepindah Bapak Suhari kala Ibu Rumini badhe maringi bebungah kagem kaki legeye dalan ini legeye. Nggih. Ingkang kaping kalih Bapak Suhari kala Ibu Rumini badhe nyuwun kondoripun putranipun ingkang keparingan asma Rukmi Suhartanti ingkang putra nomor kalih Via Filianti. Non sewu. Panjenengan ajeng paring bebungah kula kalian garwa kula minangka sedekah panjenengan. Napa panjenengan sampun ikhlas lahir batas panjenengan, Pak? Ikhlas lahir batin. Ibu nggih sampun ikhlas. Nggih, nek panjenengan sampun ikhlas, kula tampi nggih
Nini legaya kae coba tampan ana nini legaya. Kula tampi nggih, Bu, Pak. Matur suwun. Nelake aku ing matur suwun Kang tanpa pepindhan nggih Pak, Bu, nun sewu. Sak Janur menika dekek teng andhapipun tilem genduk selami sepasar dinten gangsal dinten wiwit dinten iki nggih. Nek sampun sepasar dinten janur menika panjenengan larung utawi bucal teng kali sing wonten toyanipun mili. Nggih. Kanthi waosan kagem donga Jawa mawon. Kersane gampil nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ngguwak janur kuning, nanging aku ngguwak wujuding sengkolone anakku sak lorone sebut asmane Fatihah kaping 3 janur panjenengan menika larung nggih. Menika sampun dados putrinipun Kaki Legaya kaliyan Nini Legaya. Kula tambahi jimat asma genduk jelagur dalah prawan jelagur. Kagem jangkepi sarat lan sarana kedah sepindah monggo panjenengan timbali mbok menawi sak mangke ing griya panjenengan kasupen. Monggo. Nduk, Ger, anakku wedok Rukmi Suhartanti, genduk jelagur. Dalem, Pak. Ger, anakku wedok ingkang nomor 2, Via Filianti, prawan jelagur. Dalem, Bapak. Duk, anakku wedok Rukmi Suhartanti, genduk jelagur. Dalem, Bu. Duk, anakku Via Filianti, prawan jagur. Dalem, Bu. Alhamdulillah menika sampun jangkepi sarat lan sarana kula mboten saged menggak ateges menika asli putri panjenengan nggih. Nggih. Sungkem kalian Bapak Ibu riyen salim. Dan sewu tasih wonten wigati malih napa sampun cekap Pak? Sampun cekap Kaki Legaya. Mbok menawi sampun cekap, mbok ajeng kondur semang-semang anu selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang atas. Kaki Legaya. Nini Legaya. Kula menika lak nggih betok embor Kaki. Menika tilaranipun Ibu Suhari dalah Ibu Rukmini. Embor menika wonten isine beras kuning, kembang setaman, wonten wajib, wonten godhong alang-alang apa-apa dalah godhong kluwek, lajeng wonten kupat luaripun. Janjane menika mengko werdi menapa Kaki Legaya? Nini Legaya. Nggih. Samu barang apa wae yen to ning tanah Jawa kae mengko werdi. Iki dina bakal tak werdake supaya tangga tepar lan sanak kadang kae mangerteni. Nggih. Embor ateges Bapak Suwari sak keluarga kae wis ngebor-geborake kajate Nggih. anggenipun nikahno putrine. Kados mekaten lajeng kembang setaman menika werdinipun. Kembang setaman. Mugi Bapak Suwari sak keluarga pinayungan iman rezeki kados toya kang milih kae. Wonten beras kuning menika Kaki Legaya. Beras kuning Bapak Suwari sak keluarga kae wis ngeneng-ngenengake. Sok kapan aku iso ngruwat sengkalane anakku, iso ngomah-ngomahno anakku. Alhamdulillah wis kelaksanan ing dina iki Nini Legaya. Wonten wajib ugi menika werdinipun menapa? Wajib wis dadi kewajibane wong tua loro ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Lajeng menika wonten godhong alang-alang apa-apa dalah godhong kluwek wonten werdinipun menapa? Godhong alang-alang godhong apa-apa mugi kajatipun Bapak Suwari awal ngantos akhir boten alangan setunggal beda punapa-punapa lan godhong kluweh. Mugi kaluwihaken kajembaraken rezeki kados toya kang milih kae kang pungkasan ana kupat luar. Bismillahirrahmanirrahim. Seneksenan para wali para nabi. Kaki danyang Nini danyang kedanyang bersaing tanah pulau Jawa. Kaki danyang Nini danyang kedanyang bersaing dusun Jepang. Ugi seneksenan dulur papat kakang kawah adi hari-hari Supiah amarah ulama lan mutmainah. Ugi sedaya keluarga besar Barungan Wahyu Macan Jaya kajatipun Bapak Suwari ing dalu menika sampun luar kersane. Allahu Akbar.
gelap sayut sing gedhe pangapuramu marang kaki legek lanene legek upama iki dina kaki legek lanene legek jalo sabdan tumbuh kaping pindho apa wis sagu ger Saku kaki lek. yen kaya mangkono jaganan reksanan griyane bapa suari rina kelawan wengine yen ana bapa saka lor kerja bagus Tak ora saka kidul tak balik ngalor. saka kidul Tak ora saka lor tak balik ngidul. saka kulon Tak ora saka wetan tak balik ngulon. saka wetan